saken regenging tindak nyat mojo penganten putri saking Panti Busana Roro Ayu Tri Juliani SP ingkang kapit Ibu Suryandari dalah kadang sepahipun Atmojo penganten kakung sampun medhak marak badhe mlebet wonten ing kori-korining payuwahan. Bagus Riki Suhendra kapit Rama Dalaibu mlebet wonten ing kori-korining payuwahan sawetawis kandhek tindak Atmojo penganten kakung dalah pangombyongipun. Kasuwun Atmojo penganten putri Roro Ayu Tri Juliani kepareng tindak kanthi lon-lonan tumuju wonten ing sasana panggih kapapak satunggaling kaneman ingkang ngasta kembar mayang badhe nurapaken sowan Atmojo penganten putri. Wus dumugi mangsa kala dumaing kodrat saking Gusti ingkang Maha Kuwasa ana dalu tanampi wanita kang sirung bagus Riki Suhendra sarjana ekonomi dalah Roro Ayu Tri Juliani sampun main ing sasana panggih. Caket sanso saket siat mojo risang temanten sarimbit doyo-doyo kumlawe astane ingkang kawastanan bebalangan gantal dumadi saking sirih peduk rose binuntel mai godhong jambe tinangsul mai benang rawe menawi gineget padha rasane. Atmojo risang temanten sarimbit tangkep asta lajeng kasiram mawi toya wening nunindi toya ingkang kapundhut saking 7 sumur cacahipun kacampuran kembang werna 7 ingkang kawastanan pasemenipun sesuci mugia anggenya badhe nglampahi bebrayan pikantuk ridho saking sadalem Gusti ingkang Maha Kuwasa. Kalajengaken ingkang kawastanan tuker kembar mayang pasemenipun tuker kawruh antawisipun Atmojo penganten kakung dalah Atmojo penganten putri. Dumateng sagung para pilenggah Roro Ayu Tri Juliani SP jinengku sungkem dumateng garwanipun boten namung nyuwun idilan pangestu mugia samangke anggenya badhe nyuwita sageta dados tri ingkang mituhu dumateng ingkang garwa. Temanten kakung merempeki atiga pinidya ambyar pecah saknalika mujudaken nuwuh ingkang suci mugia samangke anggenipun bebrayan enggal kaparingan keturunan ingkang soleh saha solehah kanthi lega-legawing manah penganten putri hamiji samparanipun hamiji andanipun ingkang garwa mawi Sindustaman ingkang dumadi saking mawar mlathi lan kanthil pasemonipun sesuci anggenya penganten kalih badhe lelumban wonten madyaning bebrayan agung mugia saged dene
juglugan segara madu rahayu kang tinuju bagya mulya kang kaseja daya diatmaja penganten kakung lanting kang garwa setata sejajar ing pasangan Tumanten kakung wonten ing sisih kiwa mugi samangke sageta dados imam panuten dumateng ingkang garwa wondene penganten putri wonten ing sisih kiwa dadosa makmum ingkang istiqomah kagem garwanipun dumateng sagung para pilenggah sagung para aji sepuh ingkang satuhu kinurmatan